Enggak salim, salim. Iya ora apa-apa wis to. Nek ngene iki sah-sah. Turane bodho isik. Salam sik mandhak gone Mbak Is. Mandhak gone Pak Is, mandhak. Mandhek sak olehe. Ayo Pak Is, rogohno Pak Is. Rogohno Pak Is. Dudono anakmu kuwi TNI. Ah, iya. Dadi rogohne kok gah. Sik, dadi rogohne. Lagi iki. Lah, sing buka Bu Is. Lagi. Wah, buka Bu Is. Manggolo sapa warai kempis. Iku nek 20.000 ya bangeten. Elek kuwi. Jare mboten sinten mboten purun. Biar kok ya. Sing mboten purun sinten? Niku lho berarti ya wakile aku kene. Sajur. Karo aku dadi jaluk. Sajur. Dadi jaluk 50.000. Ya jalukan. Jaluk 50.000. Kowe iki yo mikir kancamu. Lah iya to. Kancamu sik telu kuwi lho. Ya dipikir